Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom. Sugeng enjing cah. Nah, cah tepangaken nami kula Dimas Damarsasi saking kelas 12 papat. Nah, cah, aku duwe absen yaiku 10. Ngaten mriki kula badhe nggawa materi yaiku tentang sekolah. Kabeh wong nak kene mesti tahu sekolah toh. Sekolah kui dadi papan kita dinggo sinau. Sinau apa cah? Sinau sabar lan kuat mental. Soale ngadepi tugas sing awake saben dina teko, kuwi luwih angel rek ketimbang ngadepi mantan sing wis duwe pacar anyar. Sopo sing lak kene wis duwe pacar anyar? Sopo sing lak kene mantane wis duwe pacar anyar? Cemburu ya. Nah, guru nek maringi tugas mesti ngomong ini. Iki gampang kok, mung latihan. Latihan apa, Bu? Nek latihan kuwi nggawe aku nangis jam 2 isuk. Bayangno rek, jam 2 isuk ya rek aku nggawe headset muter lagu Denny Caknan 1-2. Biyo. Mama aku mari ngono takok, "Di satru sapa kowe le? Di satru tugas, Bu." Sapa maneh? Kuwi dudu latihan, kuwi olah batin. Lah nek ketinggalan tugas, guru mesti ngomong ngene. "Kamu iki piye to? Tugas gampang wae ora iso." Walah, bubu, batinku iki. Nek gampang sampean wae sing ngerjakno, tak foto, tak kirim nek grup kelas. Rampung lari-lari nggih saged. Arek-arek yo iso pastine. Nah, wong mek apa jenenge mek ngefoto, mek karek nulis tok. Urip kok malih duduk, malih adu kalian karo gurune. Pas ulangan aku yakin nulis jawabanku bener kabeh. Tapi pas rapot metu, nilaiku kok cuwilik. Wong tua padha takon ngene. "Kok nilaimu cuwilik, Le? Belajarmu piye to?" Aku ya mek iso jawab, gawe ekspresi bingung. "Bu, aku ya kaget iki nilai sapa." Pas ulangan aku iku ya krasa dadi enten. Aku iku krasa, ya ampun aku iku pinter caca. Bijiku mesti 100, Pak. Tak silang, wah 100 iki. Tak silang, wah 100 iki. Tak silang maneh 100. Sampai mari aku mesti mikirnya 100. Tapi pas tak delok nilainya, boyo langsung krasa dari tukang parkir Alfamart iki. Temenan cah, aku langsung kayak mikir, wah aku dari tukang parkir Alfamart iki. Saking ya Allah, saking salah. Mari ngono, nilai abang ngones, guruku ngomong, "Nilaimu kudu abang cah, ben semangat belajar." Bu, abang kuwi tanda bahaya loh. Kayak lampu lalu lintas, henti lan mikir. Uripmu arep digawa nang ndi? Ya toh, lek lampu abang iku mesti andekmu andekmu ini, mikir sik. Aduh kapan iki ijone? Sungguh ngono nek lampu lalu lintas iku ya rek, kaya adene sinau. Nek abang iku mikir sik. Kate nandi iki, urip kate digawa nang ndi iki? Pas kuning, boyo gak ngatasi, kate digawa nang ndi iki? Pas ijo, angkat tangan, wis bingung kabeh wisan. Mari ngono cah, aku dino Senin wingi cah, upacara. Terus mari ngono, panase iku lho. Jan ra awomem, pemimpin upacarane ngomong, "Ayo padha hormat karo gendera abang putih." Nah, gendera niku pas posisine ku pas padha dikerekno ngono, pas padha ditarik. Mari ngono aku hormat, tapi nek jero atiku iku mau mikir, abange koyo nilai ulangan fisika aku. Putihe koyo nilai ulangan sing bawe ngono, kayak iku lho, kayak kertas lampiranku, putih, tapi gak ngerti isine apa. Dadi wis ngawelu aku. Lan nek benderane munggah, kancaku padha ngelus dodo sambil besik-besik ngene. "Muga-muga nilai tugasku iki ya munggah rak mudhun maneh kayak gendera iki." Tapi gendera mudhun gak sih, Cah? Nah,
Mari ngono, tugas kelompokku kuwi lucu. Jenenge tugas kelompok, tapi sing ngerjakne iku piro? Yo tetep arek siji. Lah liyane kerja rek, kerja ngilang. Nah, biasane sing ngilang iki paling aktif pas presentasi. Iya Bu, jadi konsep saka kelompok kita lawang awakmu ae kak nggarap tugas, lawang awakmu ae ngilang-ngilang lah kok nek kelompok kita. Kok enak ya awakmu iki? Bro, kue nongol iku lho. Sakwise slide terakhir, malah teko-teko cendak ngomong, "Aku wis nyumbang bingkisan roti kok." Boyo. Iki presentasi tugas apa rapat RT ate bingkisan barang. Saben dina sekolah rasane koyo dulinan game survival mode. Boyo, survival mode iki kayak Minecraft rek. Minecraft iku on hatine. Ben hatine ben ana sing nusuk hatine rusak siji. Ben hati sing ana sing nusuk hatine rusak siji. Dadi cah, aku kayak survival mode ngono lho. Ngerti gak sih? Koyo sing film-film nek Tarzan. Nah, survival mode iku dadi bangun isuk, terus ngantuk, sekolah, nggarap tugas, mulai tugas maneh, sampai bengi, stres, bengine iku scrolling TikTok, mari ngono tugas rak digawe, turu esuke nyesel. Wis nyawes iki. Nek wis ben isuk tugase nyesel. Soalnya gak digarap cah, dadi tugase nyesel. Dadi rek nanging ana siji sing gawe semangat. Apa? Libur semester mung karek 10 dina maneh. Loh, sapa sing kayak ngono? Mari ngene Desember lho, cah. Sapa sing wis arep-arep karo preyane? Mesti nek wis Desember, nek wis waya-wayahe Natalan, tahun baru, riayan. Wis salah, wong-wong padha bingung karepe dhewe. Bingung apa sih? Bingung preine karo jajane. Kabeh langsung urip maneh semangate.